tamu aja kuku Anu, sing cocok karo hawane wong ditinggal selingkuh ki apa? Tanpa tresnamu. Apa piye iki? Sing ae lho. Gundul-gundul pacul. Satru ae. Satu. Heeh. Aku sama omongan karo Mbak Bella sing masalahmu dhewe ning TikTok kuwi wis tak Sabeni. Aku mengarep malas ngomong ini ketok-ketok itu sakit potongan TikTok ya. Ayo, nyanyi apa? Satru. Satru sing di. Satru. Ayo sing